kanggone wong sing arane musyrik lho kok ora menungso. Ngoten lawan nek kula. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih, Maha Penyayang. Lah bagaimana kok jadi geser-geser ae? Isin, Mas. Seger, Bro. Wah, grepal. Sing direnovasi makame sinten, Gong? Mbah Samiorjo, Mbah Parmi tukang paes. Niku mbah jenengan. Oh, lha teng napa direnovasi? Anu mau ni kan enten pak tengok. Dungo ni ku asli ni, keng biomen mau nyampe. Yeah. Itu nak kaki tengger, tengger pasuk ini ku padat ke ketanaman tembikir lagi. Intinya ini ku nak pemahaman ini jenengan buat musrik ya. Wong pemahaman ni ku anton pribadi masing-masing. Yeah. Kanggone wong sing ngarani musyrik lho kok ora menungso. Ngoten lawan nek kula. Lah nek urusan donga niku nek kok ngomah men cukup, mboten napa. Lah niku namung anu, napa dienggo tenger tandha. Mbah-mbah kula niku dipethak nem mriki wong mula bukane antene donya lantaran kembae ora kok. Yo tekan jagakat ki lho. Nek komentar jenengan pripun nganti rasane nyekar kirim donga tahlilan musyrik niku menurut jenengan pripun? Buatan apa-apa. Buatan apa-apa maksudnya? Nggih, sakniki. Ben ya. Ben. Oh.